makame sinten kok? Iki nek wastani Mbah Budu sekalian ngaten. Mbah Budu sekalian. Nggih. Niku masyarakat sekitar mriki niki kediyen nek wastani ngoten. Niku termasuk babat napa terus pundi? Anu Mas, niki kalebet jika bakal sing babat bumi pasir sepindhahan. Dusun mriki nggih. Nggih, mungkin niki peninggalan saking Mojopahit. Itu singgang babat pertama mriki, peninggalan mriki kan sing Mojopahit. Nggih, napa nggih? Ibu Gayatri niku sak penderek. Sebab ngeten Mas, niki ceritane biyen niku nggih. Niki sapengkeripun Ibu Gayatri niki dalam niki kan kosong. Sapengkeripun. Ya, sareng kosong beberapa puluh tahun kemudian kan dados alas malih. Lajeng wonten ingkang babat saking pinisupa saking Mataram Kilen. Niki babat-babat iki terus manggaken kawontenan situs niku sampun wonten. Makam niki nggih sampun wonten mungkin perkiraan kula makam niki biyen boten beta ngeten marga dipanggihaken. Sebab niki kan beta lurun. Bekas candi. Nggih. Rangga sing boten sambung niki. Niki beta candi. Nggih. Niki nggih sing nemokne sing babat kedua kali. Wong biyen itu kan ngeten Mas. Ningali peninggalan Majapahit itu mayoritas agama Hindu juga. Ngarani apa makam wong Buddha kan kebanyakan agama itu. Lah wong Jawa ngarani Buddha aneh. Sing penak Mbah Budu. Milane makam kuno niku sing apa asmane Mbah Budu kan kathah. Kathah nggih. Lah nggih, ngoten. Niku leres lah biasanya. Oh, sekat penggalian sejarah niki lah terlalu kuno ngeten iki keten kesinambungan karena angel. Paling sing mlebet teng datane tingkat provinsi otomatis daging kawulan itu kan ingkang baku. Kados nek Ibu Gayatri betapa di sini kan lainnya mboten kasebat. Ibu Gayatri ten mriki 1350. Kan cara usia Mojopahit itu dangu to Mas. Nggih. Asmane sinten jenengan? Kula Patris. Jenengan termasuk juru pelihara mriki nggih. Biyen Mas. Biyen niku sing tenggene situs niku kula. Terus kula 2009 niku kan pun purna. Terus ganti anak kula niku. Terus kula kalih masyarakat niki dipercaya ngopeni mbah niki. Tapi namung masalah niki sepengetahuan kula nggih namung ngoten. Nggih, turun temurun nggih ceritane niku. Sing kaku ngaten. Jenenge peninggalan niku kedah diuri-uri. Nggih leres. Bertambah dosa. Nggih. Ya awake dhewe iki lho. Generasi penerus. Nggih. Saupami contoh Mas nggih. Ingin nopo kok diarani cikal bakal. Niki kan sing babat pertama diarani cikal bakal. Lah apapun agamanya niku nek piyambake niku berjuang mati-matian babat alas kangge anak putu. Loh, niki tanda terima kasih anak putu niku pripun ngoten. Nggih. Minimal mendoakan. Nggih. Minimal. Kangge ngoten Mas. Ning kadang-kadang yang niku salah persepsi. Terus itu kula nggih saged ngerokne memang keyakinan niku piyambak-piyambak. Kan ngaten to Pak. Nggih.
lek cara biyen ngeten iki lek ngarani teng Kajatan iku mesti sanak danyang jika lho nyapa kok dadane sanak danyangan ya demit kan ngoten niku mboten ngoten ngantosipun Nggih. dados sanak niku padha karo sederek kadang kangge sanak Nggih. lah dahyang niku batur jadi babat alas ora mungkin dhewe mungkin bature Nggih leres.